Oke, saiki balik dalan. Kuwi lur ditonton. Terus desa niki ngrumbu ijo banget lur. Banyune buwening nika rada budhek nggih. Nggih, Jawa, Pak. Oh, lek udan nggih, lek 3 buwening nggih. Kula nate liwat pas 3 nika buwening. Lek niki teng pundi Bu Manyaran? Mriki mengke lek enten perapatan niku mengetan ke Manyaran tapi lek Lurus? Oh, nggih nggih. Lek niki mriko buntu? Buntu mriko Dam. Oh, Dam nggih, nggih nggih. Bangunan jalan tol. Pasar Banyakan Tiron dulur-dulur. Jan wis kaya wilayah kota gedhe ka lur dalan. Iki yo bagian saka proyek monggo enggak subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nanggone pertigaan BTS kiri jalan iki enek warung tengah sawah dulur-dulur. Tapi yo kadang buka kadang tutup. Dina iki dulur-dulur arepe takjak nonton progres pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung akses Bandara Kediri. Pertigaan iki yen arah mburi kuwi arah ngetan lur kuwi tembus Kelurahan Ngampel, yen lurus ngulon tembus Manyaran. Lagi awake dhewe arepe nyepil dhisik jalan tol kang ana desa Bujel, dusun Wonosari dulur-dulur. Dadi dalan iki engko bakale liwat terowongan lur. Dene dalan tol engko liwat dhuwure. Iki kondisine wis lumayan lur. Aku terakhir kae sik arupa rangka-rangka beton. Iki wis bentuk terowongan lur. Wis ketoke sik katek pembangunan jalan tol ya enek wektu setahun porong tahun ke depan lur marine. Perkiraan lho ya. Sementara dalan denggok niki lur. Kadoan kae Gunung Klothok. Terus sebelah cilik kuwi Gunung Cilik utawa Gunung Mas Kumambang lur. Saiki arepe takjak ndelok tembusane lur. Kang saka arah dusun Wonosari Kelurahan Bujel. Iki lur. Oke, saiki balik dalan. Jajal didelok. Nek iki makam desa utawa dusun Wonosari lur. Yen lurus kuwi perkampungan dusun Wonosari. Kiri iki pagere pemakaman umum lur. Beh pari los kene iki lur, setahun ping 3 kadang ping 4. Iso ora ping 4. Yen 3 sasian ping 4 lur. Banyu los kene iki. Subur banget tanahe. Lah ngarep kae lur, terusane mau iku mengko arah nang gone Desa Majarata lur. Kaya alat-alat berat, truk-truk. Saiki takjak nang gone wilayah Desa Manyaran, dusun Kasian lur iki wis masuk Kabupaten Kediri. Iki ya bakale terowongan lur. Mengko dalan tole liwat dhuwure. Terowongan kuwi ngubungake antarane dusun Kasian karo dusun Putat lur. Iki nek nggone Krajan Desa Manyaran lur awake dhewe arepe nyepil
progres pembangunan jalan tol nek nggone dusun Sumber Bentis lur. Dadi saka jalan raya Manyaran ki ade menggok kiri lur. Yen lurus ki kok arah Bulawen lur. Lagi yen nyanggone dusun Sumber Bentis awake dhewe menggok kiri lur. Weh, kene iki lur, dusun-dusun neng sekitar Manyaran, Sumber Bentis, Dusun Beran lan sak panunggalane kuwi apa kuwi kondisine asri banget lur. Adem, wit-witan grumbul gede-gede. Terus dalane sanajana gak begitu apik tapi wis aspal lur. Yen biyen yo biyen wis aspal lur, cuma aspal rusak. Ning beberapa tahun keri iki wis diapiki maneh aspale. Lah, sing tak omongne dusun Beran mau lur, apik lagi lho lur. Iki awake dhewe menggo nganan ko. Saiki ade nanggone nyedaki dusun Sumber Bentis. Jane durung Sumber Bentis lur, nurutku dusun Beran utawa Ngesong lur, tapi wilayah Desa Manyaran. Ngarep kuwi lur proyeke jalan tol. Dadi iki mau sakbare saka Dusun Kasian lur, terus tembuse nang gone kene iki. Dadi yen tak baleni mau awake dhewe saka Kelurahan Bujel, Dusun Wonosari, terus sing kedua mau terowongan uga neng Desa Manyaran, dusune Kasian. Lagi uga Desa Manyaran lur. Yen gak kliru kene iki dusune lek gak Beran yo Ngesong lur. Aku terakhir ini ki gurung dicor lur dalane. Oke lur iki aku wis nek balik arepe. Mergo awak dhewe arepe nyepil pembangunan jalan tol sing nek Dusun Beran, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Jadi sing terdampak obo banget wilayahe pirang-pirang dusun ngono ya Bujel, Kelurahan Bujel, Kota Kediri, terus Desa Manyaran, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Ki wilayah ereng-ereng Gunung Klothok lur yen gak kliru. Ki awake balik dilu engko nanggone Dusun Beran. Dusun kang tak omongne asri banget lur, mergo ana kali terus banyune ki debite tinggi banget, terus kategori bening. Lagi lur aja menggo ngliwati jalan setapak nuju Dusun Beran, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Salah siji dusun wilayah perdusunan sing paling favorit saliyane Sumber Bentis lur. Iki yo apik banget lur. Iki sawetara sing ngliwati tegalan-tegalan. Mengko yen wis masuk perkampungan weh dulur-dulur mesti penasaran pengen dolan mrene. Apa meneh yen omahe cedhak Kediri, iki enak banget lur nggih motoran, gowesan, yen mobil ketoke yo rada angel lur iki. Lah iki kiwa tengen kali lur. Sing kiwa iki kaline luwih gedhi, tengen enek kalinan cilik. Ning yen musim rendeng ngene iki ya gak begitu bening. Yen tiga lur banyune ya gedhe terus bening. Yen ngene iki rendeng ya sik kategori bening tapi rada kuning banyune lur. Mergo kan yen udan kena erosi.
Lah nggih umbah-umbah penduduk lur. Dadi kaya ngono ki ngarep kuwi lur ditonton. Terus desa niki ngrumbu ijo banget lur. Akeh wit-witane timbang perumahane. Lanjut lur, kaya apa kondisi perkampungan Dusun Beran Desa Manyaran. Biasane banyune buwening nika rada budhek nggih. Nggih, Jawa, Pak. Oh, lek udan nggih, lek 3 buwening nggih. Kula nate liwat pas 3 nika buwening. Lek niki teng pundi Bu Manyaran? Mriki mengke lek enten perapatan niku mengetan Kemanyaran tapi lek Lurus? di Bulawen. Oh, nggih nggih. Lek niki mriko buntu. Niku mriko Dam. Oh, jam nggih, nggih nggih. Bangunan jalan tol. Oh, nggih nggih. Nggih. Lah nggih kok rada budhek banyune. Nggih, lek Jawa. Sarene wis suwi ya kudu tekon lur timbang keblasuk-blasuk. Yen bejo iso nonton bocah-bocah atus kali barang lur. Yo kadang ibu-ibu barang. Ki lur, proyek jalan tol akses bandara kang ana Dusun Beran Desa Manyaran lur. Ki terusane mau sing nang nggone pertama apa awak dhewe sadurunge mlebu Dusun Beran mau lur. Asri banget iki lur kampunge. Monggo Bu. Nggih, monggo. Ki yen balik lurus lur lagi ya dhewe menggo mergo arepe nang nggone Desa Tiron dulur-dulur. Oh iya, wilayah kene iki anu lur, sing sering tinggi syuting pembuatan film grup Boko Channel Kediri lur. Sapa penggemar Boko Channel? Dusun Beran lur iki. Lakin kau ade notok tembus jalan raya Panglima Besar utawa jalan raya Pasar Banyakan Tiron dulur-dulur. Jan wis koyok wilayah kota gede kalau lur, dalane diwombakne ombo lur. Ki yo bagian saka proyek pengembangan jalan akses bandara lur. Dadi ombone iki ana 20 meter lur. Sing tengah iki kan dalan cor tapi wis diaspal lur. Sing pertama iku ombone ana lek 6 meter apa 8 meter terus timbakne kiri kanan masing-masing ketoke 8 meter. Dadi ya total akhirnya sekitar kurang lebih 20 meter lur. Ki lagi dicor lur kiri jalan iki. Bakal iku gede lur. Dadi omah-omah wis padha mundur lur menyesuaikan diri. Ya mesti wae dengan ganti rugi yang sangat menjanjikan lur. Ke Jalan Raya Panglima Besar Jenderal Sudirman ngubungake wilayah Pasar Banyakan neng Prapatan Bulawen Desa Tiron Kabupaten Kediri dulur-dulur. Ombo dalane lur. Ki dulur-dulur wis arepe pok-pokan lehku ngevlog dina iki yaiku Prapatan Bulawen Desa Tiron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri. Ning Jokwate dulur-dulur video iki bakal ana bacute luwih apik maneh. Mula saka ku dulur-dulur sing durung subscribe monggo nggak subscribe tekan tombol loncenge yen ana video saka aku supaya dulur-dulur cepet mangerteni. Oke dulur-dulur iki video bakal tak akhiri.
Sakmene dhisik kuwi lho Lur, kiri jalan jembatane tol. Wassalam.